Oke, pada hari ini Bapak Salam mau punya hajat. Ini Bioto dan Sinoman guyup rukun apa itu masak-masak ya. Masak-masak. Nah, masak apa aja ini? Luar biasa. Khawatir ini Pak Salam besok nanggap jaran kencak 16 ya Pak ya? 16. Terus reoknya berapa Pak? 8 reoknya. Wah, tak main-main Pak Salam ini. Nanggap reoknya 8. Caranya 16. Rong dino lur gak koyo Pak Salam wis. Oke. Gak cukup duit 100 sih lur. Ya. Gak cukup 100 lur. Temen lek saiki lur. Nggih nanggap pirang juta wis ya. Guyup rukun gotong royong. Esok yang beli yuk. Aduh. Esok iya. Anu apa kayak sapi poan. Sapi poan jenenge. Sapi poan lur. Aduh. Gotong royong itu dulur-dulur Kaliwungu serentak guyup rukun nek ana DKW tangga kanan kiri gak ketinggalan podo di Jak Bioto Sinoman. Nah, iki dulur-dulur Kaliwungu lek ana kegiatan guyup rukun podo tandang gawe dulur. Dulur ya. Piro? Adek ke gedene sak bal poli. Kontol gedene sak bal poli. Aduh wong ngono ae. Iya lho iya ta. Ya opo. Iya anu ben. Aduh gak paham aku. Anu Jatisari. Ateran. Kurang paham aku ya, aku esok Sinoman. Loh, iya kemesti ae bener. Ya besok kan. Ya krungu ae wong awak diundang kok diparani. Iya. Bolo, wong sing tuwa-tuwa iya. Lur, belok wong gurung-gurung lur. Iki opo iki? Kate gawe masak opo iki? Oh, gawe untine unde-unde ya. Sini lambe. Iya, ude tambani lambe. Ya. Ude tambani lambe. Ono sing marut klopo iki. Bu Is Bu Dadang. Oh, aduh. Iki apa iki sing anu klopo iki? Kanggo apa iki? Untine dadar. Oh, untine dadar. Ya dadar. Gotong royong. Percaya lek dulur-dulur kalian dijak Bioto serentak ya. Nek cara kene apa ya Sinoman ya. Nek cara Malang Bioto. Nek cara lanang nek wong lanang Sinoman, nek wong wedok Bioto. Iku Malang ya. Jadi Mbak Banyuwangi becek. Bobo ya becek. Mana? Nah, Ewang. Aku Rewang padha karo Tengger aku Ewang. Ya. Hanya lain daerah itu siji-siji ya. Ewang, jeru-jeruan itu ya Ewang. Kamu enggak tahu nyampe cuma yo. Wis gak ati kuat tangane. Iki mbok sing digawe mbok Dini. Iku. Iki di. Oh ya marine sih. Oh iki gawe unti iki. Untine iki. Wow. Unti lur.
Endi putune ndi rek, putune rek. Putune yo kok. Kalau bono YouTube putune iki. Putune Pak Babun iki. Wah, iki kene Bakung iki. Ada beri. Woi. Lah gelem putune rek. Kayak isu. Isu pacaran isu. Wah, ini persiapan sing dodol rek. Besok ada dodol rujak jadi ini. Besok pesen yang rujak Lombok Pitu yang pedes. Ya, kayak gini.